Ya apa sih koyok Ya ngono iku? apa? Ya iku mau yo ngerti tentang konten cak yo YouTube-YouTuban koyok ngono. Yo mosok gak ngerti ta, lek berita hoax iku dilarang. Nah, dadi wong sampean sing rumangsa kepengin gawe hoax atau pengin membuat sesuatu ben sampean terkenal tapi carane salah melalui IT. Hati-hati. Sampeyan aja lali lho bahwa nang gone kepolisian iki ono cyber crime. Wih. Lho, tadi sampeyan gawe sesuatu sing dunia maya dipikir aku nggae jeneng Petulo kok. Gak mesti nggae jenengku. Misale aku nggae jeneng Petulo, duduk jenengku dhewe. Dipikir iso sing ngitan. Ketemu sampeyan sapa yo ketemu. Mangkane wis tau lah, jangan menjadi pembuat hoax. Terus sing menerima hoax aja disebarluaskan. Cari dulu informasi, misalkan sering toning teko WA aku. Diteruskan. Dipelajari dhisik. Ya apa iki tenan ta? Dicek dhisik. Nah, ketika ndak ya wis utawa jarno wae. Wis ngono wae. Iya, wis cukup didelok ae mari urus disimpen utawa dihapus nang galeri niku. Nah, gak usah dikirim-kirim kebiasaan elek iku aja diingu ta apa. Nah, lek kepengin ngingu iku ngingu-ngingu sing apik misale ngingu pitik. Iya. Terus ngingu wedhus. Bener. Sing paling bahaya lek ngingu lutung. Lah kaya iki beritane iki lho. Iki ngingu lutung iki. Koyok ngene iki bentuke lutung Jawa sing ditangkep warga Kelurahan Baratan Kecamatan Patrang Jember. Lutung Jawa sing jenis kelamine wedok iki ditangkep karo jebakan kayu sing dirangke gawe kawat wesi. Lutung iku wis nggarakno warga Gridu polahe sering ngerusak genteng omah karo ngerusak tanduran sing kape dipanen kaya gedang, rambutan karo kates. Saenggake puluhan omah warga sing gentenge rusak lan tanduran sing sakmestine iso dipanen malah ludes dipangan lutung. Gara-gara iku akhire warga inisiatif nangkep kewan sing dilindungi iku. Warga duwe rencana kapene nyerahno kewan sing dilindungi iku mau nang pihak berwenang, yaiku BKSDA Jember cekne dibalek no maneh nang habitate. Ya dijebak itu, Pak. Ya dijebak. Mulai kemarin-kemarin memang mau dijebak tapi ndak kena gitu. Berapa kali lolos dijebak itu. Memang ngurus apa aja, Pak? Ya kayak genteng, buah-buahan gitu. Datang ke sini itu kayaknya memang kayak orangnya jinak gitu memang, Mas. Gitu. Ada yang sampai digigit, Pak? Enggak, ada kalau mau gigit enggak ada. Terus dijebak terus kena ini, Pak? Iya, kena. Terus rencananya gimana ini, Pak? Mau diserahkan ke siapa ini? Ke pihak yang berwajib untuk dibawa kemana ya enggak tahu, katanya warga itu disuruh dibuang ke hutan gitu. Saya juga enggak tahu ya apa ya gitu. Ini kan hewan dilindungi gitu. Di BKSDA, Pak ya. Iya. Teko Jember, Yudi Sadi Jember 1 TV ngelaporno.